Lah niki sikil bae wong wadon bagus digelangi nggih, wonten gelang sikil wonten ya apik bae wong lanang jajal gelangan sikil kaya jaran ninine jan tapi nyata niza mripate wong lanang di model apapun ora apik nek wong wadon men mandan biru kayak nganggo apa softtek apa kayak mulane kaya ngapa bebojoan sing wadon luwih tua kaya ngapa karo sing lanang tetep sing wadon wajib hormat karo bojo lanang secara silsilah wong lanang lebih tua lho lebih tua. Nabi Adam manusia pertama, manusia kedua nembe Siti Hawa dadi wong wadon aja ngungkul-ngungkuli wong lanang. Wong wadon kon kaya ngapa ora jegos ora pak ngandel bae ora jegos ora iki mumpung nyong bocah mulane nyong ngomongi segaliwet lawe uya ampun tanglet kula kapan nikah ini beda ngene diluting wajah kayak kemas aja kayak kan beda cerita nah iki wong wadon ora jegos ora lho bukti nyata wong lanang luwih tua ketimbang wong wadon manusia pertama utuh Hawa Nabi Adam anane Hawa gara-gara tulang rusuknya Nabi Adam diambil sekarang kita bertanya kenapa wong wadon termasuk Mbak Susi wong wadon diambil dari tulang rusuk kita kan bertanya ya nangapa wong wadon dari tulang rusuk nangapa ora tulang bokong atau nangapa ora tulang kepala sisan sing mulia atau dari tulang kaki sekalian sing kokoh bako ditek-tekan apa ini pertanyaan besar jawabnya simpel kalau dulu seorang perempuan Siti Hawa dari tulang kepala hari ini wong wadon nang Kaliwangi derajatnya disembah-sembah dipundi-pundi diwangi-wangi nanang wong lanang. Tapi nek mbiyen wong wadon dari tulang kaki kang tulang sampang balung sikil maka wong wadon hari ini nang gandul ekor mung sekedar ditek-tek nang wong lanang. Tapi hebatnya pangeran gawe wong wadon Siti Hawa saka tulang rusuke Nabi Adam tulang rusuke wong lanang. Mergane apa? Derajate wong wadon pancen lemah mulane bagi wong lanang diambil dari tulang rusuk dekat dengan hati mergane wong wadon tumrape wong lanang disayangi dan dicintai. Slebeo lan iki pengurus musola dijenengi takmir pengurus masjid diarani takmir dadi nek diarani pengurus takmir ya ora salah lagi takmire baik wis diarani pengurus masjid pengurus musola tapi nek diarani pengurus takmir nek diarani berarti pengurusnya musola takmir niku pengurus musola masjid mula ibu nek maca Quran sing kaitane karo masjid musola nang kono wonten kalimat innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir wa qama sholat ataz zakah. Ditanya kenapa ibu nek maca Quran sing urusane karo masjid memakmurkan masjid atau musola nganggone kalimate ya'muru. Lah niki ya'muru ana pertanyaan Mas kenapa Quran nganggone ya'muru masajidallah orang nganggone yu'ammiru lha niki PR santri kenapa Quran nganggone ya'muru ora yu'ammiru ya'muru karo yu'ammiru sedangkan nang Quran nganggone innama ya'muru masajidallah orang nganggone yu'ammiru bedane apa? Bedane kaya niki sing jenenge makna memakmurkan masjid memakmurkan musola nganggone adalah ya'muru lah nek nganggone yu'ammiru niku masdare adalah takmir ammaro yu'ammiru nggih Pak ammaro yu'ammiru la nek ya'muru niku nganggone immaroh ya'muru imaratul masjid sing dimaksud Quran ya'muru imaratul masjid dengan cara bisolah
wa qiraatil Qur'an wa tasbih wa ta'limul ilmi wa dzikri wa ghairi dzalik. Maksudnya Quran ya'muru adalah memakmurkan masjid, ngeramekna masjid dengan cara nopo? Bisolah kelawan salat, qiraatil Quran, deres Quran, ora katang sing diwaca alibata. Wong sing diwaca niku alif bata, baik itu iqra atau qiraati siji nganti 6. Alhamdulillah. Wa dzikri, zikir. Kula mantep wong gandule kor ahli zikir. Bar subuh cekelane tasbih gedene sekelapa-kelapa. Mantep. Wer mantep apa mending bapak-bapak. Mantep set. Sulastri Mariati Narsudi. Nanten iki. Wa dzikri wa tasbih wa ta'limul ilmi, ngaji. Dan niki memakmurkan masjid cara Quran dengan cara itu. Wa ghairi dzalik lan sanesipun. Tapi nek Quran nganggone yu'ammiru masdare niku ammara yu'ammiru takmirotan takmaron tikmaron. Ammara yu'ammiru berarti napa? Qirasatul bina wa zakharifuha. Tugas takmir nek Quran nganggone yu'ammiru adalah khirasatul bina wa zakharifuha. Ngene niku napa? Alim. Nah. Aja niku. Nah. Bocah karo nyong lulut apa mending biunge. Nah. Semenan. Janji orang ngintil bae. Nah. Kembali ke laptop pengajian. Lah nek Quran nganggone yu'ammiru saka tembung ammara yu'ammiru berarti napa? Qirasatul bina wa zakharifuha, sebatas gawe masjid, bagusi masjid, ana ora apike ditandani, ana bocore gendrenge ditandani, ana pucete gari dicet. Berarti Quran perintah adalah ya'muru, maknane adalah ngeramekna masjid nang Kaliwangi, memakmurkan musola nang Gandulekor dengan cara bisolah salat wa qiraatil Quran diwaca ora ketang qiraati iqra sing nganti 6. Alhamdulillah. Wa dzikri wa tasbih wa ta'limul ilmi, ngaji lan sanesipun. Tapi nek sebatas masjid digawe lagi gawe acara-acara tarikan masjid, KPKP dijaluki proposal, mengkadangkala gawe singarane seser nang dalan-dalan nika tulisi pembangunan musola, pembangunan masjid, anggaran 7 miliar. Kabeh ditariki, masyarakat ditariki, supir-supir ditariki nang dalan-dalan. Awe begitu masjid dadi sembahyang 5 waktu selesai bar niku dikembok. Lah sing ngerti kaya niki contone sapa? Kula. Lah mergane apa? Lah kula wong dalan. Kula niki wong dalan, ngisa ora bisa, maghrib ora bisa wong nang dalan, akhirnya jamak takhir paling ora jam-jam 11 wengi selesai ngaji kula jam 12 wengi tekan jam 1, berarti nang dalan jam 2, nang dalan jam 3, kudu lunga mau wis jam 5 esuk bar subuh, berarti orang ngisa nganggone jamak takhir sebelum subuh. Mampir masjid jebule digembok, gerbangnya sisan digembok. Alasannya nopo tak ngire, Mas? Kita itu menjaga masjid dari apa? Kan jeroge anak AC, jeroge anak karpet larang banget, jeroge anak ruku anak sarung BHS yang larang banget di CP 1.500.000 misal. Granit anak apa marmer sisan bukti teteki. Khawatir kaya niku. Oke, silakan dikembok masjidnya, tapi gerbangnya jadi gembok. Gerbangnya dikembok sisan arep mlebu bingung, masjid gembok ra masalah.
si biasa sholat masih bisa ana wudune ana toilete ana wudune ana latar wujute serambi atawa terase dadi saged sholat teng mriku ora kudu mlebu dadi ana musala mulane musala sing apik masjid sing apik nggih niku napa terase sing rada ambak dadi dikembok lah jerone tapi njabane kena nggo sholat ora mung nggo sholat dadi wong sing misale pengen ngaji walaupun ana apa-apa nang jaba bisa ngaji ora kudu mlebu masjid. Alasannya maning pancen alas yang paling amba niku alasan. Lah iya alas yang paling amba alasan. Alas Purwajati kena diukur. Alas Kali Jatilawang kena diukur. Alas Roban kena diukur tapi alasan amba banget. Ana apa jenenge be alasan. Lah iya alas karet mriki kena diukur pirang hektar saged tapi sing ngelang ora kena diukur niku alasan apa ya? Apa alasannya? Tapi sing pada mampir kae Mas Ulin kae sopir terus napa nek sopir ora gelem sembayang lah mampire ngapa mung tonton nguyuh tok jare kula kaya niki mawon sopir mampir mung tonton nguyuh cara kula ora apa-apa bisane masjid dadi gara-gara narike kang duit sopir. Siji nomor loro mampir mung tonton nguyu alhamdulillah wis gelem mampir masjid ora ketang mung tonton nguyu seorang sering ngamba musola seorang sering ngamba masjid lama-lama sapa ngerti lah nyong riku lah nyong tak mampir sholat sisan sapa ngerti kan kaya niku nggih hidayah urusane Allah kiai ora bisa awe hidayah nabi bae duwe anak arane Kanan Nabi Nuh blegat Nabi Lut duwe bojo blegat Nabi Nuh duwe istri blegat angel diatur justru yang namanya Asiyah duwe lanang jenenge Fir'aun Asiyah wong Islam mukmin nggih mukminah berarti mukminah duwe bojo tuju karo Allah duwe lanang jenenge Fir'aun mulane ibu nek maca Quran nang kono ana pelajaran papat dalam keluarga yang pertama sing lanang badung sing wadon manut sapa Fir'aun sing wadon manut Asiyah bojone Fir'aun berarti ibu Fir'aun lah iya Asiyah siji loro sing lanang badung sing wadon manut Fir'aun karo Asiyah kebalikan nomor loro sing lanang manut sing bojo badung sapa niku Nabi Nuh, Nabi Lut, bahkan anaknya Nabi Nuh arane Kanan kafir. Niku kan kaya niku nggawe kapal gede banget nika Nabi Nuh. Ya negara kapal nang daerah Kemiren, gene gula TPI, mungkin masuk akal. Gawe kapal nang Purwajati. Nang gunung, secara logika orang masuk akal babar belas. Gawe gunung nang Bidara Payung masuk akal. Perak segara. Gawe perahu nang Karangrena masuk akal wong ana Serayu. Kene gula nih kan, gula kan termasuk Sunan Jaga Kali. Mburi gula Serayu amba banget nih kan, Sunan Jaga Kali. Lah iya, gawe perahu nang Bulu Payung Sugian kepenak wong perak kali gare dibuang set kena nggo mangkat Masir artawa ngaratowek misale kepenak. Gawe perahu kok nang gunung, bahkan gawe perahu nang Batur Raden. Logika orang masuk, tapi agama tidak hanya perkara logika. Kula matur kenang apa agama bukan perkara logika. Duit 50.000 nek secara logika ora bakal rata. Mulane ketika Mas Waluyo karo Mbak Susi, Mbak Waluyo niki. Iya. Mas Waluyo karo Mbak Susi besok kapan gawe umah ketika gawe mayu nika gendeng nika usuk-usuk nika biasanya dicandeli kelapa pare gedang setundun kan kayak niku gedang setundun karo jinggan bendera abang kemudian sanesipun ubah rampai sanesipun maknanya apa kula ditangleti Mas kenapa apa wong gawe umah lagi gawe mayoni nikah terus biasanya masang gedang setundun kenapa ora gedang goreng baik gedang setundun nek digawe logika ya dadi ngapa sih tukang-tukang kebiasaane biasane ngunggahna nikah dene apa paling bagus manisan jadi nek arep mayu gawe umah nikah biasane nek kula nganggone manis jadi umah niku disawang kewes
Ya ora larang-larang apa, tapi uti sawang niku nyenengi. Niku nek mayune dinane manisan. Niku diunggahna set dinane manis, kemis manis bagus. Ya. Terus nopo Mas? Anak kelapane, anak gedange diloki kabeh, gedang setundun, titilen dhuwur. Maksudnya apa? Tukang kencot orang datang mudun. Jahat. Tapi nek digawe mandan jero mali itu adalah doanya yang punya rumah. Doanya yang punya rumah, Gusti, kula curhat karo jenengan. Ki lho tongane kula. Kula gawe omah, kula njaluk karo jenengan pangeran, wujude gedang setundun, rezeki sing tundun-tundunan. Loro kelapa. Kelapa wujude apa? Banyu ajaib. Ora ana selange, ora ana bolongane diplatok ana banyune. Banyu ajaib. Jenengan lagi nggayu keajaiban. Duit 2 juta gawe omah ora masuk akal, tapi nyatane dadi ditulungi karo Gusti. Duit 50.000 bagi bupatine, bagi DPR ora kanggo gawe, tapi bagi kaya kula jenengan kan nggo warna-warna. Sangu bocah sekolah, bojone ya tuku kangkung. Ya becer sisan, ya skincare sisan, bedakan sisan, ora ketang bedak FIFA nomor 4. Ya paling ora kan dandan lah. Apa nganggo semen putih? Ingat ngenat kan jerawat dinat nih. Lah, niku nyatane rata. 50.000, 100.000 dinantina bulanan mingguan paribasan, tapi nyatane bocah sekolah kabeh, bojone ya dandan ayu, ya madang bocah, ya sekolah kabeh, ya pinter kabeh, ya dadi wong kabeh lang sing dadi cempek. Tidak bisa tanpa pitulungan zaka Gusti Allah. Lah Nabi Nuh mawon gawe kapal, anak lanang bae niku mawon melu wong kanak-kanak. Pancen bapakku nika angel, gawe kapal kok nang gunung ora masuk akal temen. Agama bukan perkara logika saja. Agama mengatakan 1 tambah 1 saged 3. 2 tambah 2 ora kudu 4 bisa 16. Nyatane ibu nglakoni, ibu bapak siji, ibu siji, nyatane manak pirang-pirang. Nah niku nggih. 1 tambah 1 bisa 17. 1 tambah 1 bisa 12. Niki. 1 tambah 1 ora kudu loro. 1 tambah 1 bisa 3. Buktine manak 1. 1 tambah 1 dadi 4, buktine manak loro. Manak 17, manak 18, manak 19. Lah niku sedaya saka Gusti Allah. Nabi Nuh diejek nang anak lanang dewek. Kanan. Bapakku pancen angel gawe kapal nang gunung kaya kiye. Tapi ketika dadi kapale dijak nang Nabi Nuh, kaya ngapa bapak tersenang karo anak model kaya ngapa tetep bapak mbelani anak angel kaya ngapa mbleget kaya ngapa kae anakku ora baik kae anakku kae bocahku kudu selamat kepriwe carane diundang banjir rintik-rintik mone rintik-rintik rada gede diundang Kanan cara bahasa Quran ya bunayya iki bahasane wong ngundangan kae niku. Ya bunayya irkam ma'ana. Wahai anakku sayang, ngene na munggah karo papi. Sini naik bocah, aja nang isor. Ora bak nyong kene bae, mung karepane banjir-banjir ya ora apa-apa, engko nyong gunung-gunung tugel. Dadi anak gunung sing ora kudu dhuwur, contone Cilacap Gunung Simping. Lah, niku apa yang terjadi orang manut? Jadi keluarga niku wonten sekawan teng Quran, bojo lanang manut, bojo wadon blegat. Nabi Nuh, bojo lanang blegat, bojo wadon manut Firaun. Sing nomor 3, bojo wadon blegat, bojo lanang pada blegate. Sinten? Teng Quran niku diterangaken cethak Abu Lahab. Gimana nggih? Tabat yada Abi Lahabi wa tab. Abu Lahab karo bojone Abu Lahab. Sinten Bu bojone Abu Lahab? Ibu Lahab. Bagus. Jadi nek kasuk bocah-bocah nang sekolah takoni siapa istri Abu Lahab? Ibu Lahab. Bagus. Hebat. Ya karuan. Pak Camat ya Bu Camat, Pak Lurah ya Bu Lurah, Abu Lahab, Ibu Lahab. Ya bener dewek. Ummu Jamil istrinya Abu Lahab niku loro-lorone dilandrat
Nomor 4, sing kakung taat, sing bojo wadon taat. Sapa? Salah satunya digambarkan terdahulu Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Gini nggih. Bu, dari 4 keluarga niki milih sing pundi? Ibrahim. Mantep nggih. Niku Pak dipidhangetaken ibu-ibu milih Nabi Ibrahim. Cocok? Cocok. Ibrahim bojone loro. Barang kula matur kaya niki, ibune matur, "Ala Firman ora apa-apa." Ya ampun kaya niku. Kula ya tak bela ibune. Walaupun Siti Sarah punya suami Nabi Ibrahim, kan lama tidak punya momongan. Dangu mboten punya momongan. Siti Sarah niku kaya-kaya sadar, ya nyong ora bisa we bocah karo bojoku lanang. Akhirnya punya apa rane pikiran. Mas, mbok jenengan arep bojo maning yang anak. Ora Dek, tapi nek kowe rida ya ora apa-apa. Tapi Ibrahim ora jare kemudian golek dhewek mboten. Pasrah karo sing wadon. Sing ana Dek, nek pancen kowe rila nyong golekna bae. Kan kepenak. Nyong golekna bae, ora nyong golek dhewek nang Shopee ora. Nyong golek dhewek ya ora, sing ana nyong golekna. Oke nggih Mas. Iya. Dadi sesuai nglegani atine bojo, ora jare gogogon golek dhewek ora bisa. Niki Ibrahim jadi contoh aja mung karepe nganjen niku. Niki pelajaran. Sing ana Dek, daripada mengko ora lega, wong ki ya kowe sing ngarep, ya kowe kudu sing lega. Ngene nyong golekna apa ora apa-apa. Kayak nggih Mas? Iya. Golekna sapa pembantune dhewek? Siti Hajar itu kan rewangnya Siti Sarah. Siti Hajar juga punya penilaian, Siti Sarah punya penilaian. Kayak Hajar wong apik, wong bagus. Ya saya wis ora apa-apa mbok menawa. Wis dinikahna. Pertanyaannya adalah, apakah Siti Sarah menerima begitu saja, rela begitu saja, ikhlas begitu saja bojo lanang bojo piyambak bermesra dengan istri kedua padahal milina dewek? Enggak. Ketika Siti Sarah melihat suaminya bermesraan karo Siti Hajar istri kedua, dadane Siti Sarah diparingi enduk mentah mateng dadakan. Saking apane Bu? Panas. Lagi bojone Nabi be cemburu apa mending bojone Pardi. Nah, nanti nih, lah niki ini orang pandang istri Nabi, orang pandang istri Pak Pardi, orang pandang istri Pak Nardi. Sakabe sapa bae yang namanya perempuan teng Purwojati gede rasa atine. Wong lanang hidup dengan logika 80%, lan nek wong wadon dengan perasaan 80% hidupnya menggunakan perasaannya wong wadon. Dan ini penting. Siki nek keluargaan logika kabeh wong darani kaya wit gedang, duwe jantung ora duwe ati. Siki nek kanggone ati kabeh mbok darani baperan. Dadi imbang-imbang. Sing lanang gede logikane, sing wadon gede atine. Ketika sing lanang nganggo logika bae, sing wadon ngelingna dengan hati. Lan sing wadon baperan bae, sing lanang ngelingna dengan logikanya. Dadi saling melengkapi. Rumah tangga utuh menang-menangan kalah-kalan dudu, tapi mulane memang wong lanang beda, wadon beda. Wong loro niku ora bakal bisa bersatu. Kaya apa bisa bersatu? Tapi saling melengkapi. Kon menang-menangan, kon kalah-kalahan, kabeh anak kalah, kabeh anak menange. Ra bisa hidup rumah tangga dudu kaya lomba, dudu kaya gelut-gelutan ora, tapi saling melengkapi. Mulane wong lanang wong lanang kadung sempurna. Wong wadon ora sempurna. Wong lanang kadung sempurna. Kula wong lanang, Mas, bapak-bapak wong lanang ditambahi apa bae ora apik. Lambene wong lanang disogini lipen ora pika-pika. Wong kadung apik. Karena wong wadon niku bagian dari wong lanang. Nabi Adam niku diambil oleh Allah tulang rusuke. Dadekna Siti Hawa wong wadon. Mulane wong wadon model kaya ngapa ora patek sempurna. Buktine wong wadon lagi mempang-mempang ibadah kon ojang ibadah. Ketika apa? Ketika haid. Ketika menstruasi, lagi semangat sholat aja puasa. Ya kenapa? Lagi ngelakoni haid, ya kowe lagi ngenteni ibadah sing liyane. Nah niku. Nah, wong wadon lagi sregep-sregep ibadah, anak kalane ora bisa ngibadah. Ya tadi ketika teka halangan. Wong lanang kari ngibadah. Mulane wong lanang sempurna. Mulane wong lanang minangka pemimpin dalam rumah tangga. Cara silsilah wong lanang lebih tua. Siji,
mulane sing wadon luwih tua ora bisa ngundang sing lanang dek, ora bisa, tetep ngundangi mas. Lah sing lanang luwih enom tetep ngundangi dek maring sing wadon, karena secara silsilah memang wong wadon niku ora sempurna dan lebih muda daripada usia laki-laki secara silsilah. Ora sado-ado nang gandul ekor anake pagede karo anake adine pagede tetep sambat, walaupun sing enom luwih tua tetep nyambat karo sing enom karena silsilah luwih tua anake pagede. Nggih napa nggih? Nggih. Niku mawon walaupun usiane luwih tua tetap nyambat karo sing luwih enom karena silsilah luwih tua sing enom. Ki napa Ibu? Contohnya kaya niku rasa ado. Niki. Nomor 2, wong wadon ora sempurna. Wong lanang kadung sempurna. Kula di model apapun malah dadi ora apik. Wong lanang digawe apapun malah ora apik. Gelangan ora apik, kalungan ya ora apik. Darani lho. Lipenan wong lanang ora pika-pika malah lucu. Nggih. Wong lanang anting-antingan ora sedep temenan. Kalungan ora disawang ora sedep ora enak. Lah nek wong wadon digawe apapun dados bagus. Wong wong wadon nganggo apa nggih? Lipen, lipstick. Paling ora ya merek ya Mirabella. Apa-apa Bu nganggone apa kae? Bodong jati diperes nyaman abang. Wong wadon lipenan ya apik. Kan lipen warnanya beda-beda ya Bu. Ana sing mandan pucet, ana sing mandan putih, ana sing mandan abang, ana sing nggih meter-meter abange ya. Ana sing ireng sisan lho, ana lho sing lipstik warnane ireng. Kendarane mangan mangsi. Ana lho, niki digawe lipenan ayu. Lah wong lanang lipenan ora bagus-bagus ablas. Wong wadon nganggo bulu mata cantik. Tapi wong lanang nganggo bulu mata. Kaya uler. Ora bagus-bagus sak. Wong lanang kadung sempurna di model apa malah dadi ora apik. Wong wadon ora sempurna tambah dadi apike. Tangane wong wadon ora sempurna dibagusin nang wong lanang ditokoken nagel gelang. Kupinge wong wadon ora sempurna mulane disempurna nang wong lanang, kupinge wong wadon ditumbasaken anting-anting. Drijine tumbasaken cincin. Iki cincin gede banget gulane. Notok batuk mantep banget. Lah niki sikil bae wong wadon bagus digelangi nggih, wonten gelang sikil wonten ya apik bae. Wong lanang jajal gelangan sikil kaya jaran ninine jan tapi nyata niza mripate wong lanang di model apapun ora apik. Nek wong wadon men mandan biru kayak nganggo apa softtek apa kayak Softland men mandan biru wis ngene apik. Apa sih softtek? Softland yuk softland. Meripate biru-biru mandan ijo. Wong mulane aja kaget. Wong wadon nek mata ijo ya bener. Apa meneh nek weruh duit ngaku dewek. Niki masyaallah mulane niki ya nggih. Dadi niki masyaallah niki keluarga dalam Quran. Mula kula matur dari awal napa Bu diawali kula kali tembung ya'muru karo yu'ammiru. Quran perintah ya'muru imaratul masjid, ya'muru imaratul masjid salat, Quran, ngaji. Jadi ngeramekna masjid bukan sekedar dicat saja, ora sekedar dibagusi saja, tapi monggolah ngeramekna masjid hari ini dengan cara bisolah, qiraatil Quran, wa tasbih, gini begini, wa tasbih wa dzikri lan sanesipun. Muga-muga barokah ngurip-nguripaken masjid wonten Kaliwangi, terutama Gandul Ekor. Bagus masjidnya, orang mung bagus wujudnya saja meger-meger tok, tapi diisi dimakmurkan. Mulane makmurakan masjid dipastikan desane tambah makmur. Amin Allahumma ya robbal amin. Allahumma sholli ala Muhammad.